Katingal risang bapa sigra mundi mustakaning pecut paringaning jawata ingkang kagungan daya kang inangku. Sineblake wonten ing Batara Sigrahani bali para Kadang Putra. Wah, roko. Sri Jaya Putra. Original. Sri Jaya Putra original. Biak koring pagelu golot candraning para Kadang Putra. Ora punika tawaranane ro. Ekang ane diturunggo katingal gagah parakusa sumbaran sutsu. Ora tedas tapak paluning pandhi sisaning gurindo tinatah mendat jinara menter candraning pindaning manuk sikatan kang lagi nyamber walang. Super Draknya Indonesia Sri Jaya Putra original. Sri Jaya Putra original.
Srijaya Putra original. Wow, Srijaya Putra original. Tanggap sasmitaning para kadang putra ingkang miyat wonten ing sasana papan pagelaran anggun. Cinandra Kadya Saka kang lagi minggah ing krama. Lamtalah Srijaya Putra original. Ketembang ijilipun para kadang putra ingkang anggambaraken prajurit kang sampun samanta ing gati Syaka ing kiri. Jumaleret Cinandra pindhaning daru kang tumiba ing Bathara. Geger wonten ing Jawi kasarumratanira wadya kala Prabu Jaleng Srenggi. Halo.
Condronipun para kadang putri kang sampun juga wonten ngarsanipun panjenengan sami ingkang agambaraken perang tandingipun prajurit saking Kadipaten Bandarangin ugi perang tandingipun para bujaleng Srenggi minangka rajaning Sleman ingkang duk nalika semono ugi anunggal sedya ugi anunggal karep saperlu hambayong kusmaning ayu Dewi Sangga Langit ing wasana para tamtama waraga Srijaya Putra Lumaksana ing baris Beaksi aku Srijaya Putra original Srijaya Putra original Sakasa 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 ayo Srijaya keperanan jroning atiku nalikane sepisan ketemu dasar priya kang sembata wicaksana lan lebya ing karya keperanan solah bawane nyata latit wasi sing
Soro Wiro Kosarto Irama Nyoto Dika Priya Kang Sulistya jroning batin tuwa rasa tresna kang saya ngrembaka rina kelawan wengi sliramu tak ati-ati wong bagus tak impi-impi saka sorote mripatmu yen rasela sajroning batinku ora luput panggraitanmu ana tresna sajroning atiku Srijaya Putra original Dodike dumateng para kadang sutrisna budaya kakung Talah Putri pasukatan ingkang dipun aturaken dening para kadang punika anggambaraken sejarah duing muni lumampahing prajurit saking Kadipaten Bandarangin prajuritipun Prabu Kelana Sewandana wonten 144 cacahipun ingkang sami hanitih turangga sak kembaran kang sami ngrasuk busana tata kaprajuritan kanthi sineket gegaman ing ayuda ugi ingkang sampun samatok ing gati siaga ing dene lumebet wonten sak madyaning wana kang aran wana Gunung Kendheng utawi alas Gunung Kendheng kabegal dening rajaning Seluman ingkang peparat dening Prabu Celeng Srenggi
Duk nalika semono saengga kedadosan perang Wolopati utawi Banda Yuda Wolopati. Kowe sibuk ngrayu aku. Saderengipun para kadang putra nglajengaken pasugatan punika sepidah. Kula bali malih nyuwun ididonga pangestunipun dumateng para rawuh ugi para sesepuh pinisepuh. Ugi anggenipun para kadang putra nglajengaken pasugatan punika tansah manggiya wilujeng mir ing sandikala tinebena saking sedaya rupita. Saking paguyuban hanang musaken ngaturaken sugeng pinarak ingkang sekeca sugeng amirsani ngantos paripuraning pagelaran. Jumangkah candaning para kadang putra Sinatra pindaning dewi panggo kang sigra manggut madyaning papan pagelaran. Kairing gomlekaring gongso arum gadaniro sekaring rasa sejati ning rasa sak gondo sak rasa gondo tali rasa rasa rasaning rasa kang sejati sejati ning rasa manunggal intekan nyawiji eka Srijaya Putra original. Prabu Jaleng Sregi Sidra hamatek pengabaran aji sirep gelap sayuto kedadosan Banda Yuda Wolopati
Srijaya Putra original. Sapa sing nganggep wong murah-murahan, aku pengen mung kanca-kancoan, syukur bagi terus gelem-geleman, dibacutke terus pacar-pacaran. Yen marah kelihatan bener-beneran. Kalau gitu aku ndak coba-cobaan, apalagi berpikir kawin-kawinan. Aku cintakan suci-sucian, semoga bisa terus manten-mantenan. Galaknya betul-betulan, yen marah kelihatan bener-beneran. Kalau gitu aku ndak coba-cobaan, apalagi berpikir kawin-kawinan. Aku cintakan suci-sucian, semoga bisa terus manten-mantenan.
Eno pangindamu sampel pundak karo bleduk ajur kuandamu parang. Udan deres mandungi campur pedhot aku ngiyup ning emper pasar ngono mlebu pasar jarene tuku tahu setino tak anteni kok ramatu tak leboni pasar wis katon sepi bakul-bakul dagangan dikukuti tak goleki ning lore pasar sapi jebul pacarku digondol bakul sapi pacarku ilang ning jero pasar ngono duwe pacar kok lunyu kaya pacarku ilang ning jero pasar ngono tak sayang-sayang jebule kok malah murucut mbok menawa kuwi dudu jodohku aku kapok yen duwe pacar ayu
pasar ngunut sing dadi saksi bisu pacarku ilang gara-gara tuku tahu Srijaya Putra original super terak ngajaranan Indonesia ngiyot ning emper pasar ngunut mlebu pasar jarene tuku tahu mesedina tak anteni kok ra matu tak leboni pasar mus katon sepi bakul-bakul dagang dikukuti tak goleki ning lore pasar sapi jebul pacarku digodhol bakul sapi pacarku ilang ning jero pasar ngunut duwe pacar kok lunyu kaya welut pacarku ilang ning jero pasar ngunut tak sayang-sayang jebule kok malam rucut mbok menawa kuwi dudu jodohku aku kapok yen duwe pacar ayu pasar ngunut sing dadi saksi bisu pacarku ilang gara-gara tuku tahu Srijaya Putra original ning dalan iki piye nate tak liwati saben ngliwati gemeter rasane ati kelingan sliramu sing biyen nate janji saiki nganti tekaning pati ora ana liya mung sliramu sing kemati ora ana liya sliramu sing tak tresnani janji urip bebrayan saiki kari kenangan mergo kowe kirim layang pisahan antarane Tanjung Anom Sukamara
saiki biyen ate tak liwati sak beneng liwati gemeter rasane ngati kelingan sliramu sing biyen ate janji ing saiki kowe tega blenjani ora ana liya mung sliramu sing kemati ora ana liya sliramu sing tak tresnani janji urip bebrayan saiki kari kenangan mergo kowe kirim layang pisahan antarane Tanjung Anom Sukamara biyen aku lan sliramu tuwa tresno nanging aku ora nyono ora ngira yen sliramu ilang rasa tanpa guna antarane Tanjung Anom Sukamara biyen aku lan sliramu tuwa tresno nanging aku ora nyono ora ngira yen sliramu ilang mospro tanpa guna Do niki dumateng para kadang sutrisno ingkang tansah satu dan kinurmatan titiwancinipun selingan tembang-tembang jandut iki tembang-tembang campur gak iso ya coba dadi aku tulung bukaan hatimu kurang apa aku nuruti karepmu tekane sliramu tinggal aku Kisah nyata. alah apa pancen wis garise aku kudu koyo ngene Gak usah nangis lho. hah kowe medhot tresno ninggalake rasa kowe tega gawe lara tak akoni pancen aku salah tak akoni aku mung gawe susah kamu
kahanan sing tak tampa lila aku wis lila kowe nyanding wong liya coba dadi aku tolong bukaan hatimu kurang apa aku nuruti karepmu tegane sliramu ninggal aku apa pancen wis garise aku kudu rondo ngene yo sabar ya Lambene ya tai. kowe medhot tresno Cacare nek sing nggo tisu lho. ninggalake rasa kowe tegong kowe lara tak akoni pancen aku salah tak akoni aku mung gawe susah kabeh mau dudu karepku nanging takdirku lagi lo ya rondo aku rondo nompo kahanan sing tak tampa lila aku lila kowe nyanding wong liya lara aku lara nompo kahanan sing tak tampa lila aku wis lila kowe nyanding wong liya Terase udan ing wengi kang sepi iki
rasa perihing ati kelingan sliramu sing mbiyen nate janji prasetyo nganti tekan ning pati rasa atiku nelongso jroning batinku apa iki wis pancen nasibku kowe medhotake tali tresno nalika kowe banget tak butuhno ning dalan Tanjung Enom Sukamara rasa atiku kerata-rata ora nyono ora ngira sliramu wis disanding wong liya ning dalan Tanjung Enom Sukamara terese udan tanah saya dodro kaya melu cerita nasib tresnaku sing digawe lara terese udan ing wengi kang sepi iki nambahi rasa perihing ati ya melu crita nasib tresnaku sing digawe lara nasib tresnaku sing digawe lara Para rawuh kakung semana putri ingkang tansah satu dadi hormatan pasugatan seni tarik kuda kepangkang dipun lajengaken dening salah kiryanipun para bucaring serenggi nembe mawon paripurna wonten ngarsanipun panjenengan sami titi wancinipun para kadang putra Sri Jaya Putra original atur pasugatan ingkang salajengipun inggih menika pasugatan salah kiryanipun Patih Bujanggana ingkang dipun susul dening medalipun kewan alas saha tari bantengan katur wonten ngarsanipun panjenengan sami mugi saged dados sampinipun saya kinarya panglipuripun manah Sri Jaya Putra original.
Kelepone. Ayu ngger bocah bagus Srijaya putra original. Arek kelampit berungkat kimpul tak derek kesowan bumi. Pono Raga. Ora dilomok tenan. Aus. Piu, piu, piu. Ora dromongane. Ora dilomok tenan. Ento, ento. Ento. Lah punika warnane ro ingkang sinebut dening Patih Pujangganong. Ya sinebut Patih Pujangga Anom. Patih kang sekti Mahambara berbudi pameleksana. Ingkang tansah setya angabdi marang Ratu Gustinipun minangka raja muda saking Kadipaten Bandarangin. Ingkang sakmenika kawinasta dening Kabupaten Ponorogo. Lho, as. Ah. Oh. Oh. La la. Os. Ing punika berangut ambok bakul sinambi woro. Wonten salah sawijinipun putri ingkang sulistya ing warni ingkang peparat dening Dia Ayu sangga langit.
minangka atmajanipun Prabu Kertanegara putri saking Kadipaten Kadiri. Lah Kacaring sinarita duk ing muni Sang Dewi Sangga Langit Amedhar Sayembara. Sinten kemawon pawongan ingkang saged mlampah nglandhak sakjeroning bumi kinantenan dening para prajurit 144 cacahipun ingkang sami hanitih turangga kanthi sineget gegaman ing ayuda kang sampun samapta ing gati saga ing diri. Wah. Hey. Yeah. Puat ubi bakar. Ya, o e a it cakep. Rupane bakpo. Derokne Adit mlebu padakno, Bu. Iki dibahas Adit. Jogetmu sebu wedok dhewe karo kancane. Wah, hiu. Wah. Nah, ngono lho, Bu. Sempak, Mak. Ya angkrek sempakku ketut. Sapa sing ngono? Sutinah ki mbok yo ngawur jenenge sapa? Sapa? Kok jenenge Mamah kok kuwi. Lho, Mamah jenenge kok Sutinah iki, Po. Mama. Mama anake Mumu. Kamu tak contoni, Mas. Ya dipragakno ngono. Lah, tuh ndan toh. Gak lem mlebu lho. Yo. Oke. Yo, tu tung tu
Gila Senen ana sing iki. Nah. Oh, njaluk gong to. Nyuwun digambeli kare gong. Warungmu ngarep omah ya rame. Bakulan es teh karo apa? Pecel. rujak sapi. Rujak sapi ngawur ya. Sri Jaya Putrori. Oke. Sungkem sih. Ya. Ah, karo dieling-eling. Kayak Adit memang. Wita. Buat. Jejelala. Durungan sih. Ah ngono, dirungono gamelane sih. Semangat. Nah. Ya. Mbiyen nom-nomane ya kaya Syahrini lho, At. Ning saiki bame ambrol. Lha kok penak. Ndekku dijambaki. Lha pilih-pilih ndi sing ganteng, ndi sing ogake to, Bu? Alah, kaya ngene-ngene. Oh, tak cuwip kok. Salim sik no, Mak. Kudunge tentara. Ngawur mbiyen ya Kopassus ketok. Lha dicontone nyaput kok melok salim. Aku sase apal. Dhek njogo warung Madura 24 jam. Paring asma sinten, Mak? Kok rayu dengkulmu. Masa jenenge Rahayu. Kowe kok apal iki gedakmu berarti. Modele iki lho. Nggih, Mak, mugi rezekine lancar nggih. Sehat-sehat, gak mbok amini wae, untumu tak protol iki. Wintake untune gara-gara karo gawok lha sih. Monggo, ayo dilanjutno. Monggo Sri Jaya Putra original. Kowokop gawok. Karo nggawa palune gawok. Ya. Loh, lha kok kaya Agus segitiga Persegi. Lah iya sing ngono kan Agus kotak to. Ning ngene Agus segitiga. Ning Tulungagung Agus kotak. Ning kene ning Nganjuk Agus trapesium iki. Jenenge mbok oleh trapesium. Engko sik to, wong yo ketune guremen kok iso nyapet kok kesusu balekno. Wis sayangku, manut to sayangku. Alah, aduh. Masa gurem tenan. Andelok kisike Bu Atin lho. Nyapa? Mosok mbriyah ning sirah. Gatel. Sapone live boy ngono kuwi lho. Sitok didum wong, sak-sak didum wong 5, bagane sadi-sadi. Bagane sapi. Sikapat po. Ya ditanjake. Ojo misin-misin. Ora. Sri Jaya original ki jaranan apik. Oh, dengaran kok beda kowe. Yo tak bandingne to amplope. Oh. Biasane lambemu rusak e. Aku jagane sing gak-gak wis e. Nyuara riyen beda. Oh. Awas crash, awas crash. Ambene gibas e. Weh, mbok duding iki gak kena di ngene angel jak omong-omongan wis e. Mas Gempel, Nah. kula joget. Lah ngono lagi dong. Lah widek dong Ade. Beras kuntek. Duh. Adit no beras sih akeh. Tukang kendang Thailand. Os.
lo. Di padakno tabuhane. Mosok broyong. Nama wong duwe lara broyong. Lho. Kowe geblak cacane dhuwur padu karepe dhewe. Wis jape nipis. Nyapa padu? Nara kompak ki Srijaya original ki dibuyarne ae. Aku dinyang karo Bajang. Butuh duit. Beras kuntek. Oh, panggilan buat bapak-bapak yang berjualan es rujak. Es rujak. Bro. Ki anggarane nipis lho. Ngapunten nggih Bu, es rujak kalih bungkus mawon. Iki acarane ke Agustusan. Gembiangan ki meng. Ora tau main lah. Kok iso ngatur. Pinten Bu? Selawe. Dek nane dipaju 5.000. Rujak 5.000 selarang. Sitok selawe badakmu iku. Nyumpeti rezekine wong lho kok. Maksudnya ki bener 20.000. Tapi kan peleme ki 20.000 sawit. Oke, sebelumnya saya mau mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siang ini kita berbeli bersama jaranan topnya Jawa Timur. Masih bersama Srijaya Putra original. Tepuk tangannya mana buat saya? Laur nek kowe buat Srijaya. Tepuk tangannya mana buat Srijaya Putra original. Saungan pisan lho ngejobe. Alhamdulillah hari ini Mas ya angine banter, badai di mana-mana. Covid bangkit lagi. Seluruh warga masyarakat yang peduli untuk mengantarkan es jeruk. Sita-sita sing pesen. Mer, es rujak loro mer. Hei, iki sirah kok mbok tojos. Iki sirah kok kudu noblos ngene. Niki pinten, Bu? Jenengan sinten? Bu Amin. Bu Amin ibuke sinten? Oh, aja ngene kok iso. Nggih kersane semerep ben laris. Ibuke sinten? Ibuke Yusuf. Oh, ngono to. Dados sega. Saman longi regane. Kula nggo beto sedotan dhewe niki. Wis ora masuk rego. Koclukmu nggo sedotan dhewe koma ya panggas ngono regane. Koclukmu.
Terus bukan ngelong 5.000 lho yo entek to badine wong koclo. Bayo ababmu lho. Abakmu ambune uli. Ya diselenger, Cok. Sri Jaya Putra original. Mak gawok to ya, Lan. Gawok bener. Weh. Rezeki lancar nggih, Bu. Nggih. Layakno gawa obah ae. Karo ngarep maine ning ngarep dheke bane. Persiapan. Danongan kondangnya Jawa Timur masih bersama Ditias. Putri satu-satunya Ibu Sudarsih Waranggono. Karena Pitra sudah tidak diakui, Pitra dikeluarkan dari kakak bersama Pak Ran. Ya. Tepuk tangannya mana buat Wow. Alah. Panjer kuntek, Bu. Ketang godhog. Lebonku 20.000. Niki ijo lebon. Tak mene kacang 20.000. Panane ning Afghanistan. Ngelak, Mas. Ning paesan akuane kene, Mas. Ya, wayamu beso. Aku wis. Nah, dititipno gawa mergo 20.000 dikek kacang sitok. Lho gobok lho. Gobok kae lho gobok. Nyambo. Aku wis apal sandalku mbok uncalne. Ora. Srengenge, Dok. Sri Jaya Putra. Ori. Cina. Satu. Niki, Dik. Dibarengi Mas Fuad. Sing rata, sing rukun. Ogak to jare. Ya wis kadung. Ikhlas. Amal-amal. Oh ya sing tenanan to. Padha golek dhuwit kowe tak antemi dhewe lho. Aku wis korban kacang sak bungkus 20.000 lho iki wong aku. Wis gak apa-apa miskomunikasi diselengen Mas Gopel. Dek enane gak tak ndek beras ya anakku tak pakane energen lho. Isuk sore energen. Sapa roh engko entuk ijole ning kene kok iso ning matus mriki. Wong nyek panenane lancar kok wong kene iki. Mulai ku buat tukane es ngedum cacah dino. Jawa aku tak ge imbal balik tambahan ben bojoku gak nesu. Tak kei dhuwit 250. Budak belanja celana ning AWW. Oleh 3 prapat. Lah sing seprapat Dik, anu niki bon. Sri Jaya Putra jaranan apik. Monggo diselengen. Siji Kang Mas. Celak kerja wong.
salto. Ngetokno kaki bujin. Kuciyo no jutsu. Persiapan. Atraksi. Persiapan. Tepuk tangannya mana? Ora ginyo-ginyo, ora ini kok beruk ngono lho. Ndas buka nyar-nyaran jempe. Ojo udah memang piye memang. Kekuatanmu. Golek lucu. Pindah-pindah gak kuat aku. Oh iya. Wis rupane kaya ngono mbok kaya nemu ndak rusak kuwi go. Lah tenan to beruk neh to ndase. Lah iki lho. Rupane malih. Ya anake bakule kayak Bang. Nah. Ojo main-main gini kadange gawok iki. Mencap kaya lele. Kowe arep ngeneni gawok mboke kae. Suweneni. Oh. Yo. Ita itu dek wani perintah kowe saiki. Oh, yo mama apik lho. Kleru sedi diantem gowok. Ora ngerti saiki brengose dukul kok lele kuwi. Yo. Sri Jaya Putra original. Iya. Tepuk tangannya mana?
Lho. Semakin triple ya barang digawe.